Piye? Saka awal. Larase to, Ken. Ya. Wingi semono kok. Wingi apa kemarin? Oh, kemarin. Yo. Kemarin pergi kemana, Bang? Ke Gembira Loka. Ya. Hari Minggu Kanja. Ya. Kok kaya dijak ya. Hari Minggu kan ya. Kowe muni gajahnya. Yo, saka gajahnya. Hari Minggu apa? Gajahnya. Ada. Ontanya. Ada. Monyet. Kera. Kara. Ada. Ingin jajan. Ben rasa dikandani nganti iso. Ingin jajan. Urung jajan yo. Belum toh? Belum. Apa tuh? Gak tahu Lupa lah. saya. Lupa. Apa, Din? Aku juga gak tahu. Apa sih? Semua. Apa sih? Oh ya. Semua. Semua hewan. Ayo apa-apa, Din? Lah. Kayak radio. Gimana? Iya gimana? Kamu Semua mau hewan. Yuk. apa? Jangan ketawa loh. Habis Coba nadane sepiro? Nadane. Semua sepiro? Semua hewan. Semua hewan. Ya, terus apa-apa ada. Ayo. apa-apa ada. Ingin kamu. Berlayar kok kamu. Ya. Berlayar. Maksudnya berlayar lo Tatin. Ya, betul. Ya. Ingin berlayar ngono. Ingin berlayar. Ayo. Ada. Ayo nanya. Ada. Ingin jajan. Ingin jajan. Ingin. Ingin. Wah, wes. Ingin. Medun. Pingin. Ingin. Pingin. Ya sakarmu nadamu. Pingin jajan. Ya, terus Oh iya. Popoknya apa? Popok. Kamu pengen pakai popok? Semua makanan ada. Ayo. ingin jajan. Pokoknya tidak kecewa. Pokoknya tidak kecewa. Terus yuk, Latin. Rasa nadar apa? Anak kecil. Dan semua Muda-mudi. Dan yang menginjak. Dan yang menginjak. Gundulmu. Ya atas sih. Hari. Dan yang menginjak gundulmu. Hari. Dan yang menginjak dewasa. Dan yang menginjak dewasa. Hah? Ayo. Minggu. Ayo ke. Di. Wis entek iki. Gembira Loka. Iler tandure
salebing Sang Hyang Arka kemantosan dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapati jemedhul saking Brangwetan. Kalingami sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dipitatasing kamandan diwasane. Wau kawuh sawancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kalopo sumawer cita angkara rakata Buta Maesa Respati mintuno Eka Dwi Tricatur Panca Satsapta Hasta Astana Wadasa Apa ta pertandhane ingkang gara-gara nalika semanten mungkin ari ngurmati wijirepan Punakawan kula Semar Garim Pitu Sumakura Bagong ingkang samejekan madyaning ora-ramba wijira sangrepat Punakawan medal tlatah ngeksi kondo pasne dhewe
Gasik jam 2 kurang seprapat Petruk sampun kepareng medal. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Panitia ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk lumantar saking Dinas Pariwisata. Lan panjenenganipun Bapak Dwi, ning Pak Dwi pun pamit kalih kula niki wau. Jating kalih kula, sorry bro, aku bali sesuk ana rapat. Ayo mboten omong-omong kasih jeneng wakil rakyat menika ya kewajibane rapat. Menampung aspirasi masyarakat terus dirapatke apa kepinginane masyarakat, apa penjaluking masyarakat. Menika pancen wakil rakyat ingkang sejati. Matur suwun wonten ing halaman Universitas Cokroaminoto wonten ing Gambiran adicara Sewindu Merti Kampung Gambiran. Karepku ya ngene iki lho. Kutha-kutha kuwi ora kok terus ninggal marang merti dusun, merti kampung niku digalakke meneh mergo iki pancen tradisine wong Jawa, ciri khase wong Jawa nganake merti kampung. Ora mung wayangan tok. Nek perlu digawe basar. Lho. Jual beli barang bekas. Kaos, klambi lan sak piturute mesti engko wong kampung mlumpuk kabeh. Wah, seramene ora jamak-jamak. Oh, piye? Wonten niku paling sae. Terus digawe per taun. Nah. Menika, mangke nyuwun pambiyantunipun para bapak-bapak ingkang kawogan. Matur sembah nuwun para rawuh tasih kepareng lenggah. Streaming nggih tasih kathah sanget ingkang sami mirsani menawi dipun lempakaken wonten ing halaman mriki mboten cekap. Mergi kula tonton menika tasih langkung saking 12.000 penonton streaming. Mula aja kendhu, aja kendhat, aja nglukro, aja pepes bayu kang tapis. Kudu tetep semangat. Nah, ngene iki. Rasa ditileki. Senengane kok ora percaya karo panitia. Aku jane ora ngepaske Ludin ming pas. Aku ora ngematke kowe. Ning aku kok muni rasa ditileki ngono kok ndelala kowe pas mbuka ya. Bejamu ngono. Wingi dolan endi, Bu? Ya. Nostalgia. Iki sing penggemare Solikin wis isih lenggah e. Kudu tetep muni engko ken kowe. Dina Minggu tone, yo. Gajah ono. Ontane. Tak gaweke bahan ki aja kuwatir.
seneng tenan ae. Katno iso tak hadiahi. Kembang api. Diselipke nang kupinge Katno. Terus disumet. Dina minggu tone. Mangga urutipun. Dina minggu tone. Kusik rek yo ben. Gajahe Ana. Untane Ana. nyumuk-nyumuk. Sakewan apa-apa Ana. Ana. bandulane pengen jajan cekake raku jiwa kacile muda-mudi sing telas bocah pisan dina minggu ayo neng Gembira apik lho iki Tru iki tetembangan zaman kuno makuno lho Tru. Kok dengaren biasane kowe sok rada antipati mergo wis semebar. Ning ya iso digawe liyane kaya coba kaya ngapa? Ibu Waranggana bareng engko terus genti Piyai Kakung terus mboko nyiji-nyiji. Ning sing siji-siji supaya aja padha karo sing wis ning cemantel ning YouTube, heeh. Wedok siji larang siji mengko ning Gembira Loka ning basa Indonesia. Apik. Kemarin pergi kemana Mas? Ke Gembira Loka. Ya, hari Minggu tonek. Tonek. Gajahnya ada, untanya ada, kera-kera ada. Gajahnya ada, utangnya ada. Unta kok utang. Ya coba Piyai Putri Sike, yo kayak apa coba. Wingi dolanan ndi? Ya, monggo mergo pamundutan kudu diaturake. Ha. Sing kompak, sing laras, sing bareng. Mergo ora akeh iki sindene ming 7 kudu bareng. Suarane aja dicengkok. Ning tetep normal kaya wongkur. 1 2 3 ya. Wingi dolanan ndi Mas ning Gembira Loka. Dina minggu tone. Gajahe ana. Untane ana. Munyo-munyo ana. Sasakewan apa-apa ana. Pengen praon ana. Bandulane ana. Pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik. Muda-mudi lan sing tilas bocah pisan. Dina minggu ayo ning Gembira Loka. Tak kendang nganggo dodokan terus. Heeh. Totok cek. Ayo, sing lanang. Heeh. Lagi do mangan, dilepeh sik. Mengko diciduk meneh. Ya senengane jijik rek ora. Ayo ora apa-apa ayo. Nek pas iwak. Ayo. Nek pas iman. Heeh. Coba sing mimpin aku terus sing lanang. Ya. Kok aku nek karo sindan ki sirikan. Moh. Wingi dolane ndi, Bu? Nang Gembira Loka. Sing lanang kudu semangat. Ya. Luwih keras, lebih semangat. Mergo Piyai Kakung. Ya. Kaya ngapa? 1 2 3 ya. wingi dolane ibu ning Gembira Loka. Siap. Dina minggu torne gajahe ana, ontane ana, punyuk-punyuk ana, sasat kewan apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik, muda-mudi lan sing telas bocah pisan. Dina minggu ayo ning Gembira Loka. Jos. Mulai ya, Reng. Mulai. Nek tanganku kok sing keplok dhuwur tok ya, terus. Ayo penonton bayaran. Oh. Heeh. Nek tangane munggah ki Piyai Putri, tangane medun Piyai Kakung ning basa Indonesia. Nah, ya iki ngati-ati iki. Kemarin pergi ke mana, Bang? Pak Bobang. Bang Pojo.
Kemarin gak pergi kemana Pak? Ke Gembira Loka dina Minggu, apa hari Minggu? Tone iki apa to tone iki? Hah? Kan ya dari hari Minggu kan ya gajahnya ada. Iki manut karo tibane iki. Wanggre ana sing basa Jawa. Keprok watu. Siap. Tak golek. Gajahnya ada, ontanya ada, kera-kera ada, sasat kewan, semua hewan, apa-apa ada, ingin berlayar ada, gantungannya, kok gantungan ini apa? Ayunannya ada. Ayo pokoknya dipikir dewi-dewi. Ora perlu tak kandhake, luwih cerdas. Wiyagaku SSN. Aku diteliming H iki apa? 1, 2, 3. Yuk. Kemarin pergi Kurang kompak. Mengane iki dibarengke. Kemarin ngono begitu tangane Petruk munggah. Jiro lu. Yuk. Kemarin pergi ke mana, Mas? Angel to. Nek urung pindah aja pindah. Ke Gembira Loka ngono wae. Ya. 1, 2, 3. Ya. Kemarin pergi ke mana, Mas? Ke Gembira Loka hari Minggu kan ya. Gajahnya ada, ontanya ada, kera-kera ada, Semua hewan apa-apa ada. ingin jajan ada, ayunannya ada. Ingin jajan pokoknya enggak Ayo. Sik. Bahasa Indonesia ini cekaknya. Pendeknya. Pokoknya. Kok pendeknya? Ingin jajan apa-apa ada ngono wae kok. Cekaknya tanku cek. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Yo berarti yo suka ingin jajan. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Yo 1, 2, 3 yo. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Kecil, Cah cilik dengkulmu melotot. Anak kecil ngono yo jiro lu. anak kecil, muda-mudi, yang tua tidak ada. Goblok. Coba terus diartekke sithik terus. Mau suka apa? Hah? Anak kecil, muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Oh, iso diartekke ngono. Dan yang menginjak dewasa hari Minggu ayo Mas ke Gembira Loka. Yo, suka kuwi. Anak kecil. Ayo. Anak kecil, muda-mudi, yang menginjak dewasa. Hari Minggu, ayo Mas, Gembira Loka. Ditaleni nang pikirane dhewe-dhewe. Saiki tak cepetke. Mas. Kemarin bagaimana, Mas? Ke Gembira Loka. Terus masak iki pedotane tak cepetke. 1, 2, 3, yuk. Kemarin pergi ke mana, Mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya. Gajahnya Ada. ontanya Ada. kera-kera Ada. Apa-apa ada. ingin berlayar Ada. dan gunanya Ada. ingin jajan. Pokoknya tidak kecewa. Anak kecil Muda-mudi, dan yang menginjak dewasa. Betul. Hari Minggu ayonya Gembira Loka. Iki kena nggo bahan kok ya. Coba baleni ning sing ora kena ting kruwil moh aku. Ditaleni nang nguteke dhewe-dhewe to. Dadi inget-inget, nek ora iso mikir ki tabuhe iku tutukno ndasmu. Tok ngono. Menencer. Aneng sing rebab ora iso ditutukke. Tabuh rebab ora iso ditutukke sirahe. Ditutuki bareng-bareng. Oh iya. Yo, rada cepat.
1 2 3 ya. Kemarin pergi kemana mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya? Gajahnya Ada. ontanya Ada. kera-kera Ada. semua hewan Apa-apa ada. ingin berlayar Ada. Ada. ingin jajan tempatnya tak kecewa Anak kecil muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Hari Minggu ayo kau gembira loka. Ya. Saiki Orisa sendiri sama sing rebab ayo. Ora ming gleleng tok. Ya, siwang hati-hati. 1 2 3 ya. Kemarin pergi ke mana mas? Kurang cepet. Kemarin pergi ke mana Mas? Ngono. Iramane aja dialonke iki ngetes utek. Yo 1 2 3 ya. Kemarin pergi ke mana mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya? Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. kera-kera. Ada. Sek apa? Semua hewan. Semua hewan yo. Semua hewan Apa-apa ada. ingin berlayar. Ada. Ayunannya Ada. ingin jajan. Koknya tidak kecewa. Anak kecil Muda-mudi. dan yang mengin. dan yang ya. Kok malah ya. Dan yang menginjak yo. Dan yang menginjak dewasa. Hari Minggu ayo ke Gembira Loka. Ya, saiki Tatin karo langsung jujuk wae terus solike. Ya. Nampa 100 kleru awas. Ya, engko mesti engko dijaluk karo Tatin mesti. Kene 50-50. Ayo Tin. Kemarin pergi kemana Bang? Nah, Mas yo iso diganti Bang. Bangcot. Titik nggih, Heh? bangsat. Aja bangsat kowe iki karo kanca dhewe yang ngunekke bangsat. Kuwi Ting, gunekke bangsat kuwi King. Oh, piye kin? Ora piye-piye. Lah kowe iki kok wedi to karo wong wedok ora piye. Lah kula seneng ya, Pak. Hah? Seneng Seneng karo sapa? Tatin. Kowe terpesona ya kowe ya. Pesona. Ayo, Tin. Aduh ya. Yuk, mari. Ayo engko sik 1 2 3 ya. Kemarin pergi ke mana, Bang? Gak kemana-mana. Ke Gembira Loka. Wong nyambut gawe saben dina ditim lumpuk ora nendi-nendi. Ya, siap. Ya. Oke. Yuk. Ya, kok sik. Ya 1 2 3 4. Gembira Loka. Kosike. Gembira Loka ngono, semono. Gembira Loka. Ayo, yang Piye? Saka awal. Larase to kin. ya. Wingi semono kok. Wingi apa kemarin? Oh, kemarin. Yo. Kemarin pergi ke mana, Bang? Ke Gembira Loka. Ya. Hari Minggu kan ya? Ya. Kok kaya dijak ya. Hari Minggu kan ya. Kowe muni gajahnya. Yo, saka gajahnya. Hari Minggu apa? Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. monyet-monyet, Kera. kera-kera, Ada. ingin jajan, Ben rasa dikandani nganti iso. ingin jajan. Urung jajan yo. Belum toh? Belum. Apa tuh? Gak tahu Lupa lah. saya. Lupa. Apa, Tin? Aku juga gak Kira-kira tahu. Apa sih? Semua. Apa sih? Oh ya, Semua. semua hewan. Ayo apa-apa, Tin? Lah. Kayak ora di- Gimana?
Iya gimana? Kamu Semua mau hewan, yuk. apa? Jangan ketawa toh. Habis Coba nadane sepiro? Nadane. Semua sepiro? Semua hewan. Semua hewan. Ya, terus apa-apa ada. Ayo. apa-apa ada. Ingin kamu. Berlayar kok kamu. Ya, berlayar. Maksudnya berlayar lotatin. Ya, betul. Ya. Ingin berlayar ngono. Ingin berlayar. Ayo. Ada. Ayo nanya. Ada. Ingin jajan. Ingin jajan. Ingin. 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 Wah, wes. Ingin. Medun. Pingin. Ingin. Pingin. Ya sakarmu nadamu. Pingin jajan. Ya, terus Oh ya. Popoknya apa? Popok. Kamu pengen pakai popok? Semua makanan ada. Ayo. ingin jajan. Pokoknya tidak kecewa. Pokoknya tidak kecewa. Terus yuk, Latin. Rasa nadar apa? Anak kecil. Dan semua Muda-mudi. Dan yang menginjak. Dan yang menginjak. Gundulmu. Ya atas sih. Dan yang menginjak gundulmu. Dan yang menginjak dewasa. Dan yang menginjak dewasa. Hah? Ayo. Go. Ayo ke. Di. Wis entek iki. Gembira loka. Wah, ya mulane ya krep basa Indonesia. Basa Indonesia ora iso. Negara Kesatuan Republik Indonesia ora iso basa Indonesia. Ngopo, Gong? Lucu lho iki. Heeh. Salikan iki wajib diuri-uri. Ha iya. Sona mudar di banyu keras lho. Wapure ya. Banyu keras. Aku meng ngrungokne kokone guyu kemengkelen. Ah semocah ora iso basa Indonesia goblok ngono. Ha iya, ndekno kaya ngono guru. Guru lek ora sembedengan sing dilatihe para siswa-siswa mahasiswa-mahasiswi. Guru kaya ngono apa entek-enteke kapur ya, Tru. Kok enteke kapur, anggure nulis nging dhek angop ngelek kapur. Ganti kapur meneh. Ha iya. Ya ora ngulang kok ngelek kapur. Iya. Ya karo ditembangke alon-alon. Ya nembangke iki manut karo iramane ora alon-alon. Heeh. Ki mawon sing nyuwun suwe banget kok kaya ora metu nganu ya, Reng. Ora metu apa? Kaya ora metu sop. Antil mencelat kaya nggone woh mantu wae nganggo sop. Kaya suwe banget ora metu bakso. Nembang gong sing kepenak. Ya, ana pamundutan saka kadang-kadang saka laladan ngendi ki mau nek ora pokoke Jawa Timur. Oh iya. Pareng ngaturake apa? Diurutke, Truk. Sing ngurung jumeneng sapa? Lah iki. Ya, pokoke sinden pitu kudu dimanfaatke kabeh. Ya. Arisa wis, Alisa wis, Tatin wis, Ayu wis, Neti. Ya. Men padha. Ha iki mung kari kadang-kadang PBKS mene akeh kok. Men padha prison Mbak Neti iki jumeneng. Yo. Ayo Net, disepoti apa piye? Ho. Mboten, Pak. Yo disepoti terus. Wis sepot apa? Sepot kaya es dung. Ajenge Mbak Neti nyekar terus. Iya.
Iki soalé sinden alusan dadi nek omong ya kudu basa. Badhe nyekar menapa Mbak Neti? Bingung ya, Pak. Ampun bingung. Sampun sagah jumeneng menika sampun kedah nyiapaken tembang. Monggo. Langgam nggih, Pak. Langgam. Terus pundi? Langgam. Langgam. Nggih. Nggih, langgam. Ngaturaken menapa? Melatiri nonce. Melatiri nonce. Melatiri nonce sing piye to, Tru? Wo lah. Kang kadulu. Oh. Reroncen malah. Ah, lampune duripke. Heeh. Lampune duripke anu kerane dipateni. Ayo. Wah, langsung dijujuk. Iya. Reroncen melati. Ya, mengko bar iki siap-siap Mbak Wahyu Krisnawati. Ya, tampil ke depan. Heeh. Ning ngarep kono, ngarep halaman. Wis ora bakal kekurangan nek nanti wis nyinden ya saben bengi. Heeh. Garwane ya nyambut gawe nang percetakan. Wah, ya syukur percetakan Bataku. Ha iya. Sing penting halal to, Pak. Piye? Sing penting halal. Bener, nyambut gawe Bataku apa-apa. mboten napa-napa. Heh? Nggih Bataku mboten napa-napa. Wah, lah wis kuwi malah HP nyatane ya laris kok. Bangane nyambut gawe tuk dituken ning ora kalah. Ha iya. Sithik mbok sithik ning halal. Ha iya. Dipangano iso dadi daging. Nek ora halal dipangan ya men dadi penyakit. Ha iya. Ah ta, Tru? Ha iya. Tansah dadi isu impen Rina wangi tansah dadi kok antil mudar ora ngeget-geti jenenge ora tak gawe nek ra dingonane ndak do ra melek kancane we melek kabeh kok aku sing ayu-ayu ben aku ngegeti awak-awakku dhewe kok ingkang mawe amen kagete kok njaluk dit jan wis aku kaget lho kene 50 lho. Woyo
Pira? Lakae wis teko nyangking ember. Yo mangga. Lakae wis teko nyamping kembang malatirin Iya. iki pasanganku mawar kuning kang putus sumarne
habis melihat penampilan Sundari Sukoco. Sundari Sukoco sapa? Aneh-aneh ora. Mbah, ya alus waran alus. Genti, ayo saiki sisan gawe. Ya. Dobel ke sisan. Wah, dobel ke sisan piye kok? Wahyu karo Prastiwi. Oh iya. Aja wis merengut lho wong. Aku kan nek diiringi kaya ngono kae. Wah. Ayo cah lincah kok ya. Medun alon-alon wis ya mencolot ya. Nah iki Mbak Wayu karo Mbak Prastiwi. Kuwi kena apa sikile kuwi kok midak telek barang munggah panggung. Sikil kumen. Cangkeme elek lagi. Ayo, piyai loro nembang apa? Ya, wah jan ya wis padha-padha lemune. Ayo. Kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Jos. Jos. Karo karuan. Ape ora sah wong loro ayo. Heeh. Kembang rawe. Ayo, dibawani genti-genten. Ayo. Yo. Ayo mah glenak-glenik. Galak banget. Yo, salah siji sik. Heeh. Manismu hangu jiwa. Ora ya. Kuwi tatin ki takon ana mangan apa to kancane leren kok dhewe blas ra leren yo. Telap. Iku gek tisu barang dimplok. Ha iya. Mbok ya wis semen. Ya Bu. Agawe ruciting. Ayo meneh wae lah. Wah. Ayo rumangsa tuwa dhewe iki wenang dawuh. Agawe ruciting Ayo meneh. Apa-apa yo ngalah kowe, ngalah. Biyen tau ana sinden dijak duet ngene iki ora ngalah dikampleng kok ning panggung. Ampun ya Bu. lara apa kang si Sinden ngalor ngidul nggawa bodyguard e pasti. Bodyguard kok lanang wedok. Ayo. Ayo. Edan kowe iki ya. Lah apa-apa yo ngalah yo, lah apa-apa. Ngalah. Umpama munduta rokmi Sok kowe iki anggere sifatmu ora berubah. Piye? Apa-apa anggeranu akon ngendhe karo sing enom. Wis nek tuwa kowe mung dhewe cah cilik. Heeh. Anggere tuwa tengok-tengok nang kursi ketok cilik kae. Gelo Mbah Prastiwi kae gelo tengok-tengok wis cendhik elik ngentutan. Pentung. Di pentung. Ayo. Jare paron kok. Ora apa-apa kowe. Ngalah yo ngalah tukang santet e. Heeh. tar tempat
wong numpak prau oh Japar engko bar iki ya par nganti lali aku heeh wis oh kae ngemat ngopo kae mbuh telepon ya latihan moto apik apa gambare iya kurang ajar kok takon kok apik apa gambare kalau lewat Wangsulan ireng yo terus lumampah tanpa walah ing madyaning apa-apa terus oh sinden saka Ciledug heeh enggak Bu teman wah bareng entek-entekan gelem nyuwara Prastiwi Lover tepuk tangan iya teman gonceng kok padake apa aku mau oh aku ki saking semangat hanggonceng ing paku yes oke sip ya Mas Denko sapa Melko kurang ajar to ya sapa Denko oh Den susu to kuwi merek susu to Mas iya ya mangga tak tuh ya kembang rawe ya ayo gedruk sithik
Nganti kemringet apa-apa sehat sing penting yo. Bathuke nganti mengkilap. Nah kae iki ora usah kemringete bathuke wis mengkilap kok. Heeh, pancen. Ayo Par, Japar, mundak aku dukani karo Pak Arya saka Dinas Pariwisata. Alon-alon le munggah kuwi sing do mripate weruh-weruh kuwi mbok nuntun. Kok do ditegeli ora. Dene ora rono nabrak gambang. Terus ya kowe lah gondrong saiki. Up. Wis. Kono wae. Sugeng wayah ngeten. Nggih, sugeng wayah ngeten ki piye? Arep ngarani wengi ya dasare peteng muni awan ya peteng. Ya wis. Mau jenengan opi lah lampune duripe aku tingak ndi to lampune ya. Ayo ora weruh kowe kok ya. Pakne niku. Wis kodrate ngono kuwi ditampane rak. Sing penting kowe bahagia. Bahagia. Nah, iya. Niku kaos klambi PWKS. Heeh. Kok ora nggawa bola mbiyen dekne gambiran taun wingi kok. Weh, enten. Iki panggung niki enten kalih kok niku. Endi? Ten Wiking Clear niki. Oh, tak kira nek ning panggung. Oh, mboten. Tak kira nek wiagaku. Niki nuwun sewu lagi kula kacamata niki mboten kok gaya mboten. Pelindung debu. Oh, kowe Iki nggo mengantisipasi menaja Gresula. kok aja ngresula piye? Ah piye wong wis ora ketok nggo nyawang wong ayu wae kemesa kelilipen e. Maksudnya kowe kelilipan wong ayu no piye? Kelilipen lemah. Anggere ketoke dilek-lekke ngono ora lemah ya mesa nglilipi ya. Alah. Mbangane kelilipen terus kula kacamatani. Oke. Nembang apa, Par? Sing kira-kira rada gayeng mawon pun enjing. Heeh. Kira-kira sing wangun apa? Lu wae kowe nek anu akon aku tak arani kowe engko ora iso. Nggih watone kula saged. Nek kowe iso aku ora dong isamu apa. Apa? Napa, Dik? Aku ya bingung karo nembang apa mesti sudah dibedhek. Ora apa-apa, ora masalah, sing penting ning kono tembangane ngono ning kene agene aku ki sesideman ndi-ndi metu. Iya. Nggih. Yo. Apa pilih apa Slendro? Anu mawon. Kaya apa datane men? Nyidam sari ning langsung didangdutke mawon. Oh iya ning dibawani. Oh nggih. Iya, langsung dangdut bawani. Heeh. Ki mergo ana titipan ki aku anggere ngundang mesti tak siapke. Siap. Duh wong ayu. Pepucan ning ati. Yo, kuwi wong ora weruh nun sewu wong tunanetra wae gelem ngapalke Nyidam Sari. Iya. Sing do mripate cetha-cetha malah. Perkarane niku kesandung 5 huruf 1 kata niku lho Mas Bagong. 5 huruf 1 kata piye? Butuh. Oh. Apik kowe, heeh. Lelor panggung li mikir suwi banget karo ning guyu keri. Ah iya.
Butuh bener, heeh. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Apa ta awakku dhewe. Ya sambene ya sok mijeti, heeh. Nek kanca-kanca wiyaga ki nek kesel mbangane tukang pijet sing weruh mripate wong sing ora weruh ngene iki padha karo ya wis pokoke ya mbebantu. Ah iya. Kowe tau pijeti wong wedok urung? Mijeti wong wedok kerep. Oh, bojomu ya ora cemburu? Oh, mboten. Kok ora cemburu? Ah wis pakulinane. Oh. Ah cemburu demen kendele goleng kok lebol. Ya ora apa-apa ya berarti ya. Biasa mawon. Oh, nggih ya syukur ora. Duh dewa. Ya iso bener nyekel kempol ngono ya iso bener. Nyatane nggih mboten enten sing komplain. Ya syukur. Jawata welas ana mring wak mami besok kapan katekan Jejer cecer lan wong lemu. Aku gak iso ngerti nek Tatin iki lemu. Waton oleh ketok mburi kok peteng-peteng, oh berarti lemu. Nek Padang lah ya kuru. Maksudnya piye gak aku ora dong. Bayangane niki lho. Bayangane kan aku gak iso nonton bayangan. Rasa-rasane teng bayangke niku mburine kok ketok singup. Oh berarti lemu. Anggape Tatin ki sing bau reksa ngono ya. Ora kok bau reksa ya. Wiki angel di apa ya iso dirasakan yang susah dinyatakan ya kuwi Pak. Ya ora apa-apa. Yo tak nei apa pandangan nek karaku. Nggih, siap. Suatu saat nek pas aku prei kowe dolane nggon aku takono. Rebu wagen. Rebu wagen prei. Rebu wagen tak nggo prei kesel awake. Ayo nggo mat-matan cerita ngono lho maksudnya. Mat-matan kaya duwe mripat wae mat-matan. Lanjut nek kaya ngene iki lek arane jem piye? Nek aku omong karo kowe njur mat-matan. Ya jenengan mat kula kuping, mat pingan. Ndekne sakmene, oh bae, kula bae dolan nggone sampeyan. Pokoke rembukan catur netra. Catur netra ki mripatmu ndi? Umpamanira nakoda tanpa prau sasatara den pepetri nyidam sari as moro. Ya, langsung dandut. Nggih. Ya. Upama tang. Ya, mangga. Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari. Umpama slira nalikani rae dalu hatiku mamlawan sira wong ayu nganti mati ora bakal mati lakai lintang-lintangku. Nyoparnya. Nggih, matur nuwun. Sangunya. Nggih. Nggo ngepit
Aku ketok ning kampungku dhewe kok ora apal ya mlaku sak panggung kowe. Hah? Ning kapal kampungku dhewe lho ora apal mlaku sak panggung. Asline kampunge kene wae. Kula mriki. Iki iki lho. Ndi to? Ireng tok e. Ireng wong bengi-bengi. Mit lho nggih Pak RW, Pak RT lan sedaya kemawon. Heeh, kowe asline kene to? Nggih, kula kilen kampus nika. RT 3 sekawan. Oh ya syukur nek. Nggih, dadi engko mulai tetep ngebiar. Ora ketang ngepet. Ayo tak takon. Nggih. Ngebiar karo ora bedane apa kowe coba? Nek ngebiar niku anggere wis krasa ketok saka brang wetan niku pun krasa anget-anget kok berarti wis biar. Oh, berarti anggere wis wetenge kok ngintir-intir wis rolasan. Anggere wis kademen sriwi-sriwi kok berarti maghrib. Ngoten niku. Oh, berarti perasaan ya lebih peka daripada menungso lumrah. Iya. Padake alam kajiman apa pripun, Pak? Krasa dek. Munggah pisan kok padake demamit. Pun matur nuwun. Nggih. Di ngapunten nggih Mas Japar nggih Mas. Nggih, wong Gojek kok ya. Andolan terus geleleng. Yo, mencolot wae. Mencolot dengkulmu melocot kuwi ora. Awas. Nah, ring ngenteni ket mau sore. Mas Japar. Mas Japar pinter ki. Slendro-slendro ya. Kae kok kaya Ndara Permadi disusul karo kadange truk Ndara Bratasena. Ya sajake digoleki. Ayo disowani yuk. Ya. Janeng yaning kalaka ati langit ing